Ayo janji gayeng ke garangan elit campur sarine Mas Hengki pimpinane Deko gel MC-ne Epa di kasur diam merayap datang seorang bokel lalu dijilat ayo gondelan susu ayo gondelan susu Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil little ku sentil ku kira pensil gak taunya waktuku capek aku gak tahu yang lembek-lembek ku colek-colek ku kira copek gak taunya ayo mas kadung terus nopi spesial buat Mas Angga serah foto di jantung aku ki mah Lah Mas Joko lho gak dalan miring. Pak, niki aslinipun pundi, Pak? Kebumen. Niki ke Kebumen. Pak Joko lah ngeten iki lho, Pak. Hak kaya ngeten iki lho, ora. Kebumene pundi? Mirit. Lah iki wong kidul kok ni. Oh alah. Kula mantan nggih, Pantai Lebending. Aku ki Bonorowo, Mirit. Karangsono aku paham kono. Kok ngerti-ngerti kabeh to jenengan. Iku Rebon Kidul. Jane Google Map apa piye to? Ora, aku ki dhewe tok wong kono ni. Bacaane sarwa asri jroba Bye.
apa? Salaman Kula Mas. jambu Fadli. alas mawon mungkin. Oh Mas nggih, Yono oke sehat. siap. Niki saking Ngawi Mas sedanten. Dion, ya Allah sehat Mas. Oh nggih keluarga besar Yang penting kuwi Ngawi. awet nom sampai ini jane luar biasa. Oh nggih, iki bose kok ya. Aku kene ngerti Mas Jenengan Dion lagune ini. napa, Pak? Ya wis Lah nyamar iya, wae. penting iku Mas. Ayo. Stresnya hilang. Bacaan nih saro asri coba. Niki Pak Sinten? Pak Joko. Lagi Pak Sinten niki? Pak Mini. Ayo yo. Asik. Selamat wis katon tejane yen kok rong katon torong adu wirangane sinah wangtan ambosane. Ayo Mas Atlet. Tak hidup kemana-mana. Ngene iki iso dadi bose iso. Penatian bekatane kali kanggo dong sak lembarane Mas kaya wis koncakan rasa sengsem ning atiku. Bablaskan ninggal katresnan Mas. Ayo bos, ditokne meleh bos. Langsung ninggal Ayo katresnan. sampeane bos. Jauh-jauh dari Tambun kok. Monggo-monggo ayo. Ayo. Monggo. Bacaan sarmo asri coba ikutan sempur. Monggo Pak Men, monggo. Ayo. Semangat among kang mas moro ningsih. Mbok sing Tambun monggo. Iya. Mas Meni, Pak Min, Mas Joko, Mas Yasin, Pak Slamet. Nangis sakroning atiku nalika sliramu ninggal aku ben minggat apa sliramu rakoso kadung tega sambat karo sapa. Tambun tambun tak suwun rino lan
Matur sembah nuwun. Entek. Tuker saiki. Heeh. Tuker nang kene ora apa-apa. Heeh. Nah, tuker dhisik, tuker. Nek seketan ora nyampe bengi. Mas Men iki karo kancane dadak dituker barang. Borongan pun mah. Lah nggih. Tuker lho iki ya. Nggih, kok lah mang mendhet piyambak. Moh. Dadak di kene Mas Joko iki. Mas Men iki lagune napa? Tahu nono widonono. Oh ya. Dia nek atas. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu Ninggal aku. Ingat tok. Sliramu ra krasa aku kudu sambak karo sapa tak suwon dina lan
kabeh. Sitok-sitok ajar kaya. Aku takut digunakan dengan hal yang tidak Kaya baik, ngene, Mas. kuwi cah los, cah anu ning pegawe lho iki. Oh, pegawai apa, Mas? Perpajakan. Oi. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas Wakit kaya putus Saiki lanjut Terinsingan. Oke, kira hae Mas. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas kaya podos Pak Parmin, Mas Joko. Ate parane ngoyo-ngoyo jarine wis mangkat dienteni ngoyo-ngoyo jarine kok wis tekan kono Di mana anak kami sayang. warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamungkas
Mas nganggo HN Mas. Bukan aku loh Mas yang nyuruh Mas. Wis iki ora gak blonjo selamat pedhot iki ora. Kan wis mau. Wis. Bareng ayo, Dek. Bareng sampun papanggih. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Aku panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati. Pak Deku Kepeng yang di Kalideres. Rumah so ing janji
rasa kelangan ati iki rumangsa rinuje tresnanku duh wong ayu srana angkat dosaku sing mirsani ni 156 oke ya masyaallah masyaallah bokel lagi dino barang ning kene iki ora tau ngawur iki setar saya lagi kuwi medine coke kok nyekel mic oke engko bar iki nyekel mic ya Mas lagune manut telingsingan entuk garawane wong liya entuk sing bayar sapa ya. Oh iya banyu langit mama siap oke nanti habis ini banyu langit nggih diaturke slow matur suwun ya. Nggih, matur nuwun Mas sampun nggih Mas. Aku wis setrak bareng kowe to. Pesantayub sinarengan garangan elit community. Monggo Pak Sining guyung kadang-kadang ala kalin Mas Dion, Mas Joko, Mas Yasmin, Mas Pandu, Mas Meni, kene karo dianjar. Dipun garakan langsung lumantar kadang-kadang terah foto video syuting. Ayo Mas Yono. Timun sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas. Ayo. Kijing miring hampir kolong sisane bajing. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring sakila abad
aja tuh pinter juga sih. Mesti pinter banget. Miring sak kabehane. Mas, Ayo Pak. miring, ayo Mas, kicing miring, miring sak kabehane, aku gelem miring kabeh, ayo Mas. Mas kicing miring, ayo Mas kicing miring. Apa sih kicing miring kuwi? Sesawit tuwa, lemu sing anyar lali sing tuwa. Ayo Mas, kicing miring, ayo Mas, kicing miring, miring kabeh, aku yo gelem miring kabeh. Ayo Mas kicing miring, kicing miring, tas lancir kuning, dadi rebutan ayo Jan. Mas kicing miring, ayo Mas kicing miring, dimana sih karane, ayo bangun rumah tanggane. Ayo Mas, kicing miring, ayo Mas, cukup sakmene wae. Duwite wis entek, sesuk golek maneh. Ayo Mas kicing miring, ayo Mas gesek maneh. Ngitan bali ngulon Terus wasidan ragelan Mentoke ning Roro Jonggrang Mas Hengki. capek pun capek Ranganane Pak Yamin Roro Jonggrang. ayo bangun rumah tangga. Monggo Pak Dewi Yasin Garang. wono biri bergoyang. Roro Jonggrang yo. Ayo ayo. Yo yo yo. Sesama busedang. Roro Jonggrang kowe pancen ayo tenan. Ora Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Kuwas padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Piye Cahayu? Tobat kowe wanita yang hebat. Apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bantawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Piye Cahayu? Apa bebonomu, Nduk? Candi Sewu. Ya, ya. Iya Jonggrang pamundhutmu tak turuti.
pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasemaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan piye Cahayu tobat kowe wanita yang hebat apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro Jonggrang Manuta Sun Pundut Garwa piye Cahayu apa bebono mundo omah loji ya iya Jonggrang pamundutmu tak turuti setunggal malih loro ati kalih Nggih. Karangan Alif. Mas Joko. Mas Yono. Mas Kirun. Pak Meni Mas Kirun Diki ayo sumangga loro ati kalih kurang opo aku iki dadi wong priya kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno liramu ra bisa njaga tentrem pangajapurina lan bengi bola bali mbok aja nglarani
Lho iki sikene ora. ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane ngrasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo suwun muga paring ana eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangajak kurina lan bengi bola bali mbok aja nglarani ati. Terima kasih Aduh, banyak. matur sembah nuwun.
mau. Oh ngono. Pak Parmen iki kelangenane kangene ati. Tenang Kyai ora. Wonogiri. Aja cet kanca online. Transfer engko. Aku arep kalem. Aja ngono. Celin di sana dhewe. Ora ngono lho, Mas. Timbang iku menyesal seumur Ngono kok hidup. ngambek. Wis tuwek Ora ngambek aku. Waktu kutu. Bodoh amat. Waktu kecil karepmu gede karepmu. Waktu ku kecil. Gak pengen. Rarmu nih aku. Aja kaya ngono-ngono ae kok nesu lho, Mas. Matahari terbenam, hari mulai malam terdengar mulai. Pengendang bosok nih gowo, bajindul tenanane. Ranggoi romo, 3/4. Goyang pinggul Adi malam minggu Ayo goyang sampai pagi Ampe belalang kupu-kupu siang makan nasi rangem sirapatekan. Sayang Ayo Asik bersama karangan Erin. Pakde Parmen monggo Wonogiri bergoyang. Ayo Sesama buset aku sedih. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku doh wong asu pepujanku ati susah kangen sliramu. Sampai toh bagus aku jambu merapitku rasane Mana di mana mana waktu saya tapi sakulu wayanganmu beridu hati Epawene sopo rino wengi kang asia aku nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Rasido nesu ta sayangku Nih, tak gagas-gagas kok kowe sepelan karo tukang kendang ya nih. setelan kok ya Ya yo, bokongmu mrene tak, bokongmu mrene tung. Persis nih. Kok aku susah dicorot curiga. ya coba jenengan coba Ini iki ya Mas. Iya. Kendang sing apik ya. Golek pasaran. iya aku sing nyanyi jenengan sing goyang ya lah iya ta Sing tenanan lho ki. Iya. Palagan lho. mosok apus-apus Umpamane aku sesuk pensiun tak aku sanggup pensiun. ya Yo. aja semelang bagus aku balik bisa sumanding ana ing sisih yo
jajanku ati susah wong anget sliramu Rino wengi tak yati ati susah kowe nunggu bali Matur sembah nuwun. Goyang dulu, Dek. rasa kangen ra bisa lali amun ati ra bisa nambani Masno, suaraku dadi kaya ngene piye? Lah nyapa to, Mas? Rada klokor-klokor ngono. Lah jenengan muni apa ora? Halo, halo. Coba lebokne jenengan. Lah ya suarane dadi klokor-klokor. Coba. Apa lho apa ora? Gak kedai gak apik warung iki. Apik, apik. Rar, aku citan aku. Aja nesu. Dina kan dadi MC kalem aku. Sabar. Ya, wis saiki arep tak indari saiki. Pengen demok ngendinya. Ah, rumangsamu. Sawedok koke arep demok nggonku ae. Kurlit. Ah, sumpah nek kowe ora niatmu kaya ngono. Cilik kok ya. Cilik ya, Ben, Ya. cilik. Ya ampun, peltu. Tah itu ki pembantu nek sapu. Rumangsamu batu nempel metu apa piye? Masukin, Mas. Wah, ora masukin aku. Aja nesu Ben to. nganggur sisan kowe. Aja semalang. Aku matur nuwun karo pengendange lho, apik tenan sumpah. Ya ora, kowe bosan karo aku apa piye, Mas? Matur nuwun lho, Rik. Ngono aku ora trima kok, aku angel aku. Angel aku.